Kita bersama Gagap sore-sore golek ciplukan, guys. Di Alah, telek ngono. Telek Gagap untuk loro ae iku sing mang golek. Iki guys, golek turut apa iki jenenge? Jagungan, guys. Ora Gagap. Turut jagungan. Golek ciplukan kono, Gap. Garing-garing, Gap. Ki suwe-suwe adoh awake, Gap. Nuruti Gagap golek ciplukane yo. Suwe-suwe iki adoh iki. Iya. Banyune tas mili, guys. Iki lho ngarep ngono rupane enak, Gap. Oke iki rupane, Gap. Cekidot. Kon ijo kok pek ae mesti ae kon entuk oke. Cici ya dekku ya. Wah, cici dek. Ndi delok untukmu. Cici ya dekku. Ndi delok. Oh, cici. Iya. Iku ana sing ijo, guys. Ngawut arek. Iku lho gede kok. Lho, gede. Jadi kono, Gap. Hati-hati ono ulone, guys. Gede, Gap. Iki. Ndi? Bukan, Gap. Kosong. Nah, Bukan, Gap, tak. Doalah. Ini Malah kosong-kosong, guys. iki lho. Ono ora? Pitet ono. Ini kan. Wite gede tapi akeh ulere, guys. Iki rupane. Delok. Lho iku. Doalah. Ono ulere ta? Kono. Iki lho, Gap. Kilo. Kita Oh. Kilo, Gap. poso. Alah, zong. Oh, iki lho. Poso. Zong, guys, zong. Itu kene ketok kabeh. Zong. Ini. Loh, Ndi? bungsu kabeh remek iki. Zong kabeh, guys. Arona, Gap. Zong kabeh iku. Remek kabeh rupane. Akeh ulere. Yo, guys. Yo, Gap. Akeh sing kuning-kuning, Gap. Ya kabeh. Kosong. Dah, iku lho. Berarti teko kene. Iki lho. Guys, kita mencari, guys. Iki lho. Ndi rek? Gak ketok. Tak betul. Iki. Iki lah boleh iki. Sabar iki tok. Gini. Udah cepet rek. Iki loro. Iki. Gede on. Iki, guys. Golek mana, guys? Kita mencari. Boleh iki angel. Ganok, Gap. Kok sepi nang kene ganok ya? Balik rono apa terus rono, Gap? Sono lo muterin. Lewat galengan kini lho, Gap. Dalane banyu. Kan sono. Sono iki. Ganok kosong. Sampai. Kok, Gap? Iku ah. Iku tapi yo urung ono woi. Tuh. Bisa ini. Iki apa? Woi yo, iki guys, isor iki. Isor ya, mudun guys, kita serang. Kita serbu, guys. Wah, oke. Anu nih. Kalau di rumah tinggal jam ini. Dipangan ular, guys. Lagi kosong-kosong lu. Gede-gede mana? Kosong-kosong kabeh.
Kosong. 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 Jagung ah. Duduk. Ini sedikit anak-anak dia. Anu. Ayo, enggak. Ada anak mas. Kono ndi kan? Saya Pak Sulkan. Ndi? Ini Iki saya Pak Sulkan kan. karo aku. Ayo, Ayo ngapain? Mas. Bener dong. Au. Coba testing. Ini masih gede. Oh. Ngawut arek iku. Punya Pak Sulkan tadi. Ndi? Harus. Isor ah? Kalau guys, gede guys. Kalau guys. Bajing. Ndi? Iwan. Awalnya bajing udah bro. Alah. Manis. Wih. Hati-hati, anak bajing. Aduh. Hati-hati guys, akeh cocokan lho guys. Bajing ya ora wani tah lek ono wong. Melayu. Hati-hati lho Gap, aja melayu-melayu. Kosong-kosong rek. Apa ini? Bener lo jangan sih, melayu dulu Bang. Kosong Gap. Ayo wis. Balik ya. Ayo wis. Apa nama? Oke, karena sudah sore, kita pulang saja. Sudah dapat sak piro Gap? Ndi entuke? Titi. Aku entuk sak meneh guys. Iki sing kloter kedua Gap yo. Kloter pertama emang ora kevlog ya. Terus oleh jagung. Iku lho. Gemek. Mau ngarep kono sah. Bajing mana sih? Kita bolang. Wis ya, mulai ya. Kau memang lama kalau Nanti. pimpin boleh. Enggak untuk gemek. Ini saiki perjalanan pulang iki ya. Sampai ndelok-ndelok kiwa tengen. Ono ciplukan maneh apa ora? Tapi mangani jagung tah. Ini jangan manis nih. Kayak ruruwo kan. Waduh guys. Nang sawah iki. Sing ndi? Gak ono woe nu kok. Lang sik cuwili gak ono woe lho iku. Ketoke ora. Memang enggak jadi. Iki salah. Ana woe blas jarine ono woe. Iki lho. Lah iku mau mereka jupoki. Jadi bikin lo jual di kono. Ono sik ijo-ijo. Ndi, yo ndak delok iki. Lho, ijo guys. Neng. Jero sik rungkut iki, urung ditebangi sing tebon lanang. Jagung lanange urung tebangi. Iki mang gak kono kene iki mang ta? Entuk akeh nang kene ta? Gimana maksud mang? Aku mang gak jual ini gini mang tak lewati. Oh, iku lho. Endi? Endi sih Kak? Iki ta? Alah ijo-ijo, kok ijo-ijo kok peki ae Kak?
Iku ono paite jan. Dan ngandani wis ono paite ra percaya. Lah wis kuning. Apaan tuh? Lah wis kuning apa wis ceblok baru legi. Engko lama kecil ceblok ya. Ceblok pangan uler yo ah. Enggak wis. Wis ndak. Gabung lah. Sak ini kan. Testing hiji. Iki markas nang kono iku. Coba markas e. Waduh kok markas e. Oh, ketok gambare manuk. Coba dipun. Kon paling. Dibukai. Kalau yang ada sini. Kurang kalau. Cuklek lah. Mentok alas, guys. Soalnya no sawah iki mentok alas iku ono ayam malas berarti. Nek mentok berarti mentok alas. Pitike uang go, guys. Testing. Mentoke uang. Wis kate teko aspal. Pak, saya gabung ya. Iya. Delok dewat mang wis mulai burung. Oke guys, iki ono Mbak Sindu. Apa cakwek lek. Ono Mbak. Guys. Lah iki Mbak gitu nih. Lo. Dadah. See you next video. Ngapa kok? See you next video.